Halo Rek, iki ono beberapa anjuran dalam menangani COVID-19. Pertama, ojo lali sering-sering cuci tangan gawe sabun lho Rek. Sebab cuci tangan gawe sabun efektif basmi berbagai macam virus. Oh iya Rek, nek cuci tangan ojo gawe oli bekas yo Rek. Nek gak tambah kotor tanganmu. Keloro, urip sing bahagia Rek. Mikiro sing positif-positif ae. Wis urip mung sepisan. Ojo dipikir jeru-jeru Rek. Ketelu, jaga jarak utawa jeneng krene physical distancing karo rekan-rekan kerjomu yo Rek. Terus kepapat, ojo lali maskere selalu digawe Rek. Terus nek watuk utawa wahing ditutupi Rek. Lan gawe siku, ojo gawe telapak tangan. Kelimo, rajino berolahraga Rek. Sampean-sampean cepet mulai jam telu iku yo olahraga onang omah Rek. Terus istirahat yang cukup, ojo malah begadang. Keenam, tata cara bersalaman mulai diganti Rek. Ojo langsung jabat tangan, tapi diganti gawe siku. Apa sekedar saling nunduk. Ngono wis beres Rek. Sik Cak, tak lanjutno ya. Nomor 7, rutin ngelap peralatan kerja lan barang-barang pribadi gawe larutan disinfektan. Nomor 8, jokon kesehatan tubuhmu, mangan pakanan sing bergizi lan ngombe vitamin. Terus aja lali manas. Srengenge jam 9:30 isuk iku sing paling apik gawe berjemur. Sing terakhir Rek, rungokno ya kupingmu, bukaan cendela lan ventilasi-ventilasi nang ruang kerja apa kamarmu neng oma supaya pergantian udarane lancar. Ayo saiki wayahe parian. Kayu kasar kudu diamplas, diseneni bapak rawani kondo. Ayo berantas COVID-19, urip resik lan tetep waspada.